Kene apa terjane? Ya njaluk bayaran to, Bos. Bayaran apa? Piye to wong iki? Lah yo. Warunge Mindul wis tak cet serit kaya ngono no. Dek Mindul. Dalem Pak No. Sik Mbak Nani. Pripun Pak No? Samane piye to Dik Mindul? Genah warung arep tak bongkar tak ganti tembok lah kok malah mbok kon ngecat. Leh, aku gak ngongkon ngeceti Pak No. Kuwi lho, kupingmu krungu apa ora? Dik Mindul ngomong nak ra ngongkon lho. Piye to, Di? Pandang saruhku kae Mbak Mindul ora ngongkon indut. Yo pala pekok men to. Lah terus piye ngene iki, Dul? Kok terus piye to? Kancamu lho ya omong nak Dik Mindul ora ngongkon. Lah kepen ngengkel ae. Lah tapi ragatku kadung tek 400 lho, Pak No. Ngono ritek, cete ora dioplos karo gamping, ora cukup, Pak No. Kuwi lak ya urusanmu. Lah dalah, lak tenan to. Wis ngene, nak kanggo sangu riyoyo tak weki nyo. Matur suwun, Pak No. Kowe ndang ngalih.